Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ala muswani wa rahmatullahi wabarakatuh. Wa ala muswani amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asma Allah Ar-Rahmani kang walas indam dunia lan akhirat. Ar-Rahimi kang walas indam akhirat bloko. Rahimi kang walas indam akhirat bloko. Alhamdulillah utes kabene puji. Alhamdulillah kabehane puji lillahi iku kagungane Allah. Lillahi iku kagungane Allah. Rabbil alamin kang mengherani alam kabeh. Rabbil alamin kang mengherani alam kabeh. Hamdan kelan pujian. Yuwafi. Yuwafi kang nuhuni apa hamd. Yuwafi kang nuhuni apa hamd. Ni'amahu eng piro-piro nikmati Allah. Ni'amahu eng piro-piro nikmati Allah. Wa yukafi ulan bandingi apa hamad. Wa yukafi ulan bandingi apa hamad. Mazidahu eng peparing tambahani Allah. Peparing tambahani sangking Allah. Wassalalan muka-muka nambi rahmat azim. Wassalalan muka-muka nambi rahmat azim. Allah sapa Allah. Allahu sabbalah ala sayyidina ing atase Gusti kita. Ala sayyidina ing atase Gusti kita Muhammadin rupane Nabi Muhammad. Muhammadin rupane Nabi Muhammad. Wa ala alihi la ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Wa ala alihi la ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Wa sahbihi lan sahabati Kanjeng Nabi. Wassalamualaikum sahabat kanjeng Nabi. Sopiran sahabat kanjeng Nabi. Wassalamualaikum nambai rupa-rupa keselamatan sapa Allah. Amma ba'du. Anapun ing dalem sause. Anapun ing dalem sause. Bismillah alhamdulillah selawat salam. Anapun ing dalem sause alhamdulillah bismillah alhamdulillah selawat salam. Faqad qala mongko teman-teman dawuh. Faqad qala mongko teman-teman dawuh annabi sapa kanjeng Nabi. Annabi sapa kanjeng Nabi. Annabi sapa kanjeng Nabi. Salat muga-muga tambah rahmat azim. Salat muga-muga tambah rahmat azim. Allah sapa Allah. Alaihi ing atase kanjeng Nabi. Wa alihi lan keluargane kanjeng Nabi. Wa alihi lan keluargane kanjeng Nabi. Wa salamalan nambai rupa-rupa keselamatan sapa Allah. Nambai rupa-rupa keselamatan sapa Allah. Talabul ilmi ing dalem talabul ilmi. Talabul ilmi utain uprah ilmu. Talabul ilmi utain uprah ilmu faridotun iku wajib. Faridotun iku wajib ala kulli muslimin ing atase saben-saben wong Islam, ing atase saben-saben wong Islam. Dadi talabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Haji itu wajib bagi setiap muslim. Jadi tidak ada alasan untuk tidak mengaji. Sesibuk apapun tetap wajib mengaji. Setua apapun wajib mengaji. Jadi ra ono alasan kanggo gak ngaji. Ngaji mbek sedulur tok. Fal hadisu lawang kelencer ya disempet-sempetno setiap Ahad. Ya setiap pekan disempet-sempetnya untuk berlibur. Untuk lapo-lapo malam mingguan opo-opo mbuh. Haiku. Mosok ngaji lho. Ngaji yang wajib aja ditinggalkan. Fal hadisu mungko teh hadis yufidu iku awe faedah apa hadis. Awe faedah apa hadis wujub ta'allum mil ilmi eng wajibe bibinau merti-merti bibinau ilmu. Bibinau ilmu rai bibinau ilmu asin iku ta'allum iku ayo memaksakan dirinya untuk faham. Wa minal ilmi lan sanging ilmu lan iku setengah sanging ilmu. Amila ilmi lan niku setengah saking ilmu. Al wajib kang wajib. Al wajib kang wajib. Alal mar'ati ngatas sing wadon. Alal mar'ati ngatas sing wadon anta ta'allama. Utawi
yen to utawa yen to belajar sapa wadon yen to belajar sapa wadon mah ing perkara tahtaju kang butuh sapa wadon tahtaju kang butuh sapa wadon ilahi maring ma min ahkamil haidi sanging pira-pira hukum haid sanging pira-pira hukum haid wan nifas wal istihadu tilan istihadu istihadu tilan istihadu fa ingana mengolamun ono zaujuha op sopo Bojo lanange wadon aliman iku alim lazimahu mongko wajib ing zauj lazimahu mongko wajib ing zauj ta'limuha apa mulang wong wadon dadi wajib mulang bojone nek paham dadi wajib bagi perempuan mengetahui apa yang dibutuhkan dari hukum-hukum haid nifas dan istihadu. Ketika zaujnya, suaminya alim, maka wajib mengajarkannya. Apabila wailah lamun orang alim falaha mongko iku kadwe wadon al khuruju utai metu li sualil ulama'i maring takon piro-piro ngalim nek gak ngerti bojone kok gak ngalim gak ngerti maka perempuan tersebut atau sang istri boleh keluar untuk bertanya pada orang yang alim bal wajib alaiha ingatase wadun alaiha ingatase wadun wadun al khuruju apa metu li sualil ulama'i maring takon piro-piro ngalim bahkan wajib baginya untuk bertanya kepada para ulama wa yahrumulan haram ala zauji ingatasi bucu lanang ayam na'aha apa yang to nyegah sapa zaut ing wong wadon apa yang to nyegah sapa zaut ing wadon dadi bahkan haram bagi sang suami melarangnya salahmu gak alim ngono dadi nek alim kan gak wajib metu ndekne gak bagi perempuan karena ini sangat penting sekali ya ketika suaminya gak paham ya wajib metu bahkan haram bagi sang suami untuk mencegahnya. Ini diingat-ingat. Ya, selain kewajiban, seorang istri tidak boleh keluar kecuali dengan izin sang suami. Nek saiki bojone kerja di luar, bagaimana? Zaman sekarang itu mudah. Di WA wae wis cukup, mbok telepon wis paham, ngoten ya. Dadi aja mbok angel-angel. Mas Sami ini zaman dahulu saiki enak, nelpon langsung diangkat. WA dibaca. Illa ayas ala kejaba yen to takon sapa zaud. Huwa yuzaud wa yukhbiru halan. Wayuh pirohalan ngabari sapa zaut ing wong wadon. Wayuh pirohalan ngabari sapa zaut ing wong wadon. Jadi seperti itu nggih. Jadi haram bagi sang suami untuk melarangnya kecuali dia mau mewakili istri untuk bertanya dan mengabarkan jawabane. Ngoten nek ora gelem ya wajib metu ae wis gak usah gak popo bojone ngamuk-ngamuk lah urusan keri. Bojone gak gelem ngaji. Jadi resiko imam itu harus tahu keadaan posisi. Kalau posisinya alim, wajib mengajarinya. Kalau posisinya tidak alim, ya boleh itu
harus memperbolehkan sang istri untuk keluar rumah bertanya kepada ulama. Hembon. Semoga bermanfaat. Allah manfa'ana bima 'allamtana wa 'allimna bima 'alimna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.